Joki bajul kari siji abang-abang bendera lontong nekan site ukuran main sambi abang kocok motong pecah bubur itu menyen. Pak Endang. Dalam. Wedi masuk angin, Pak. Nggih. Mah ndodok nang ngono kuwi kok. Hei. Temen Pak Jitu selak mudun. Ayo. Tinggal lawan Pak Jitu. Kesenangan go. Nggih, ngatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam Wilujeng Dalu nggih. Matur nuwun sangat terima kasih.
Pada malam hari ini, meskipun dengan suasana yang hujan, teman-teman, saudara-saudara semua, dulur-dulur sekarimba, tetap antusias bersama kami. Tentu saja pada kesempatan malam hari ini dalam rangka penggalangan dana atau donasi untuk korban banjir Sumatera dan Aceh. Bangnya Aceh itu orang Sumatera, Mas. Atau? Beda to. Oh, beda. Oke. Yo metu, alah. Nggih, persiapkan donasi Anda. Nanti saya muter-muter ngono. Nggih. Terima kasih juga untuk Gapeswati Sound System. Pak Jitu Wilujeng Dalu. Selamat malam. Renyih nek rumah bagus. Pripun? Renyih. Oh, biasa. Biasanya belum. Niki Mak Jitu, wah seni. Wes, alhamdulillah. Moga Ngene. apa? Iya. Wah, Jitu ngene. Iki Ngene. padha-padha ngene to iki. Ngene. Heeh, ngene. Nek Pak Teguh ngene. Kowe rasa ngecek kowe, Dang. Anjir, Malah kan batu apa wong bisa? kere kok, Sik, Dak. ha iki nak muni udan nak mutung kancane wis metu dhewe. Ayah jijike. Oke rupamu yang jijiki ngono kok. Nek tegak. Teka apane? Ajine iki lho ora ben kok WC didodok. Wah. Sing kepoyo nang WC ning kene. Napa kowe iki, Man? Iki acarane Lukman. Liyane kowe abang-abang kok kowe ireng dhewe iki piye? Ora duwe. Wah, wong siswa muda kok. Pramila iki. Ayo. Siswa muda iki kumpulan taun 89 ngadegi ngono kae. Sak-sae. Pokoke keri dhewe kok pramila nyanyekke. Sapa? Aku kowe kok. Kok kowe. Pramila. Oh. Pramila Terus ini, Pak, modani sik ngono. Mak iki merah sido. Apa nih? Udanan rasido. Alah. Aku Aku- sampean wong- njaluk sare nandi karo Bu. Aku lek do mutungke karo putri Pak Jitu ya aku mau. Ah, Pak Jitu wis ning Abang putri mau nih. Pak Teguh, abang kok biru ngene iki mau jane. Nah aku nih aku sik urung metu kok ayo ngono to. Wis nyambut gawe sik. ya, Dapat gawe sik. Siap. Ca depan gerak. Ya. Wah, ana Mbah Himo barange. Suk Borobudur. Wah. Ora celeng saiki aku. Mut. Break stop. Ceceke. Budal jo. Ayo. Apa kuwi? Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wah, ning apa nek saya sekali bae pakai gorong 1000 kok. Wah, mak celes. Nggo 1000 mah ming kaya brebet e. Apa? Lek wes yo. Lho, diangkrek tenan marai kaget aku. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Aja liran yang durung rusak bodomu. Aja liran yang durung rusak bodomu. Sembahyang Binar mong sunah
sembayang nulungi maring sembayang Rabbi iku asale agawe Rabbi iku asale agawe Ina wong sunah nulungi maring sembayang Ina wong sunah nulungi maring sembayang Nulungi maring sembayang Aku gumen lho. Napa? Bawa kadi iki. Heeh. Gamene Pak Ibeng Pak Jitu dan kompak banget. Alah, nek liyane lah wis rentil. Wis rentil. Wis rentil wira kula tidak meni. Ini Pak Jitu karo Pak Ibeng frontal ngono. Aku dhisik dhewe mangkat ngono. Sing ngomong sapa? Alah, Aku gak aku mendadak nggugahi iki. sapa? Kuwi. Alah, kowe ora takon aku mau do WA karo aku dhisik kok. Alah, WA sampe so WA barang po. Sapa? Oh, aku nyuk micet barang e. Iya. Yo. Dun. Oh nggih, matur nuwun Mak Jitu, muga dadi amal jenengan, berkah jenengan. Pak Jitu. Pak Gun niku kalih kula kok mung setunggal. Ah nek kowe milih nyo siji wae nyo sing apik. Aja. Hei, Dongake Pak Jitu. iki wis langsung tak cash. Apa nih? Lah kuwi. Wah, guys. Aku meh dhewe nang miring yong iki dhewe iki. Iki mau lak ya sampean piye to? Judule iki lho. Judule iki lho. Alah, Akene si Jedeng kok piye? Sing dinas kan aku yo ngono kuwi dinas kok sosial ya aku yo wingi alah mejene. Tambahi. Tambahi. Pokoknya. Kowe ndang kowe sing ngalah berkah ndang kowe sesuk nek sampeyan ra layar ra apa-apa. Eh, Matur nuwun ndang ngono. mugi-mugi rezeki. Oh nggih. Mantap. Alhamdulillah. Sampai Pak Gus sampean nanti kene tak gawake kene, Pak. Alah gelan aku nang kene gelusel kene aku nang kene anakku nang kene kok aku ada weke kowe. hei, Pak Go. Napa? Saiki dongake Pak Jitu karo keluargane iki. Ayo tak dongake niki gere musibah Pak Jitu iki. Oi, Alah wong dhuwur iki kahanane kaya ngene dadi pasti lumpuk meneh. Nek nuwuk meneh iki alah engko broseswa sekali mbak wah apa-apa maju kabeh. iki wis tak bisiki karo aku. Endi bagoran? Kok wingi gek prei ngono aku ki. Maret tanggal 28. Heeh. Sekarimba. 28 ne Pak Maret. Pak Jitu. Tanggal 28. Ah, 29 nene Pak Ibeng. Pak Ibeng. Ayo ngene judule ngene iki Pak Ibeng. Heeh, ora apa-apa wong Pak Ibeng kowe ngake ngamale kok bedenda ngono kok napa kok. Ora ngrasake, angkesake sisteme. Gapes yo murah. Iki pirang ewu? Iki 20.000. 20.000. Soalnya sekali balik duit kok le utang. Yo. Yo, Yo, iki mlaku-mlaku. Ora pernah mlaku-mlaku sik. Apa? Itu wes. Ya Elvandi ronce-ronce kembang. Kembange mu biar kangenan. go. Dun. Sampingmu ki wis adong-adong jempol. Oke, kasih jempolnya Pak Teguh. Wah, iki oleh YouTube pisane. Lah nyok ngene-ngene nang anu kae. Nang wit prank bareng yo ngene-ngene aku ngono. Kaki demit pelu luwur aku yo ngono Oh alah. Kapan kowe? Le metu kapan kowe? Le metu kapan? Wingi yo nek mlebu neh yo nang polsek ngono kuwi. Oh, ora wani. Ya. Dongake. Dongake. Oh. Yo, dados. Ya Irfani ronce kembang Wangine mupir kumilang Ojo siro menga-mengo Miturut damu pangeran Ya Irfani ronce kembang Wangine mupir kumilang Ojo siro menga-mengo Miturut damu
ngarani piro? Ngarani Sarenandi iki bubar saiki apa piye? Nek kowe ngajak Sarenandi tak leboke langsung mlebu. Polsek. Kowe wingi kasus nyolong pitik po? Ora. Oh, nyolong kotang. Piye Pak Go? Kuwi nyolong kotang. Mun aku ilang siji. Endi? Kowe apa jebol nyolong kotang wingi? Kowe jebol wae ndang wingi. Nggih. Oh, aja nang polsek yo. Arep rono. Ngarep maju gerak. Yo Mbak Hilka karo Mbak Dita. Yo, kasih. Ayo kasih Mbak Dika Mbak Ida kuwi nang kene Mbak Hilka karo napa? Mbak Dita. Ayo ming jeblek ngono kuwi. Kowe seneng melu aku ya? Dijak nanti. Tak jak nyanyi. Yakin nih nyanyi aku mesti rame. Ning endi? Alah lapangan bal-balan. Nendi? Lapangan bal-balan. Napa? Nyinden. Nyanyi nopo? Ayo manut sampean Oh manut. Ya manut. Sing penting iso mentul-mentul. Oh mentul. Jam nih. Nyanyi jam nih manu kok beluk. Aku manuk. Eh? Manuke kademen. Wong kae golek manu. Kanan. Oh, ya oke manu. Neng taman turu. Kowe guyon apa kowe? Gambrek kowe. Mas Doni. Dalam pripun Mak? Alah, iki ya penyah, wis kanca kabeh. Kowe nyok dolan tedo, dolan pedang. Padha iki. Padha wis sak kelas kok. Rasah ngono. Iki mumbengi ya iya kok. Iki. Kowe dolan tedo bengi. Heeh. Walah, yakin. Ora apa-apa pancen segini ngono kuwi ora apa-apa wis uripe dhewe kok. Mbiyen kayak Joko ya kudu manut, saiki urip dhewe-dhewe luwih to Mas. Monggo. Jika hujan itu turun tanpa diminta, maka aku bisa menahan kecewa sambil tertawa. Apa meneh Bir? Wah, wis. Wis ditunggu-tunggu wis lho. Ayo. Oke. Wah. Yo, siap? Siap. Siap. Oke. Ayo. Kok kati? Lanjut. Ayo. Apa pancen aku asmaran dek ora dolan apa meneh dolan pengen tansah ketemu dirimu seorang doang bagus tanpa nono rasa tresnoku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu kudu ngantos kapan rasa kangenku kasmara awe ati tratapan kasmara kaya wong edian kasmara cecek kadya amenan muka-muka iki dadi Alhamdulillah matur nuwun. Yo ki bekalan dana musibah ya Fes yo. Dados. Matur nuwun. Dados samale jenengan matur nuwun. Mugi paring lancar rezekine. Alhamdulillah paring lancar Mas rezekine Mas entuk ijazah kok kae. Alhamdulillah Mas. Rezekine paring lancar. Ora apa-apa sing durung ora apa-apa. Alhamdulillah lancar rezekine kabeh.
sing do paringi amal tak dongake paringi panjang umur. Amin. Oleh ijol sing akeh, Mbak. Amin. Dari dhewe ngamal dari kono musibah mendingane ngamale, Mbak. Betul. Iya. Sapa ngerti ya Gus ya, Ah. pacar rezekine mergo. Aku ngamal tak leboke kabeh. Baru masane kene ningklek-ningklek iki kurang amal kok sampean iki lho. Perkara entuk saweran kuwi beda urusan. Kowe tak saweri gelem apa ndak? Dah, nek sampean nyaweri kembang e. Yo, ayo Bang Drak. Bagus e. Mafailatun mafai. Alah matur suwun sapa meneh sing dum-dum iki alah. Pak Jitu kali ini. Alhamdulillah Pak Jitu. Muga-muga paling lancar rezekine. Luwe akeh katimbang liru diwehke iki esuk meneh Pak. Lah kowe lek kowe glundung-glundung kali bundas raine tambahin meneh karo Pak Jitu kok. Aku yakin wingi sore ngaji gejetit lho ora oleh apa-apa. Nyeleng nang dhuwur kono ke aku alah. Iki apese ra jamak mulai mah tombo pijetan iki aku ngono kuwi. Pas tegur sawe. Oke. Ya Allah. Alah kok jali meneh. Alah. Wis, kok jali meneh kepiye to kuwi? Ora patut. Jalo meneh Pak Jitu. Wah, wis. Ah, nek ketiba gregelis temu ya lillahi ta'ala. Yo go, selak udani. Yo, kok sapa sing udanan? Lagi. Aku ora udanan kok ribut wae to. Oh gak kene udanan masuk angin ora apa-apa kok. Tenane. Alah, yakin anget-anget gelo mampir Gapeswati. Mepes pedes wah seger. Alah, Alah. Yo. Yo. Mafailatun mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. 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 Ya Irfani ronce kembang. Wes kok. Iki mau wes. Lah ini meneh ora apa-apa kok. Ah, wis mumet kowe iki nampa pira to kok dadi mumet. Aku nampa ya aku kowe. Oh, ben maidang kabeh. Apa? Pemuda? Ah, ora pemuda. Apa? Pramila. Pramila. Go, adi jajal karo Lukman Pramila. Sora. Wis iso. Wah, jajal kowe, Man. Jajal kowe. Ora. Nek jajal medun. Ora. Ampun. Ora. Ampun. Juwek sok brengose. Arep maju gerak. Oh, kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa derajatnya, dalam dunia dan akhiratnya. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa ikut derajatnya, dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Sare nandi put
Putri Sarinandi. Sarinande Putri Sarinande Putri Suri Pujan Sang Dewi Tiap hari Sang Putri menari diiring lagu sepi. Yo langsung tinting ke wae. Apa? Oh iya. Turah sang. Ah, iki mikir tak amanke iki lho, Wah. Yo.
Resahan. Nah nungkang lagi numpak seru di papanku tadi lama ya tunda makne ben udan-udan iki. kerian Ya. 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 La la la.
raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut Kyai Samandiman Raba sing prangkupus singa barong ngalos roban iya hae rangetan saya rabe iya hae